Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ali ingkang satuhu kula bekteni saha rencang-rencang 11 TKR kalih ingkang kula tresnani. Saderengipun monggo sesarengan ngaturaken syukur alhamdulillah wonten ngarsanipun dalem Allah Subhanahu wa taala. Dene kula panjenengan sami taksih pinaringan rahmat saha hidayahipun. Katitik kula panjenengan sekalian taksih saged kempal wonten ing papan mriki saperlu rawuhe adicara pengetan dinten kamardikan Negara Kesatuan Republik Indonesia. Wonten ing mriki kula badhe ngaturaken satunggaling tema kamardikan Republik Indonesia. Kita sedaya mangertos bilih atusan warsa kita dipun jajah dening bangsa Walanda. Rakyat dipun damel ajri saha nampi kasangsaran amargi kajajah. Kanthi landasan tekad saha raos handarbeni dumateng bangsa saha nagari ingkang kiyat. Rakyat Indonesia ngupaya supados saged mardika. Kawontenan menika saged kaleksanan rikala dinten Jumat tanggal 17 Agustus 1945. Pramila rakyat Indonesia mengerti saben 17 Agustus minangka dinten kamardikan bangsa kita. Kangge pepeling saha mangerti kamardikan Republik Indonesia ugi pangorbananipun para pahlawan ingkang sampun gugur kangge kamardikan ing bangsa kita. Awit saking menika kula panjenengan sami kedah tansah ngaturaken raos syukur awit kanugrahan kasebat. Raos syukur menika ancawisipun kawujudaken kanthi acara jalan santai sesarengan satunggal RW, ngecat gapura, pasang umbul-umbul, pasang lampu maneka warni, ugi kerja bakti lingkungan kanthi masang aksesoris merah putih. Lomba ingkang dipun wontenaken antawisipun panjat pinang, tarik tambang, balap karung, nedha krupuk saha sanes-sanesipun. Adicara inti dipun wontenaken tirakatan wonten ing malem tanggal 17 Agustus wonten ing pawiyatan kita menika. Pramila saking menika kula saha panjenengan sedaya tansah ngaturaken raos syukur ugi nyuwun kaliyan Gusti Allah Subhanahu wa taala supados bangsa kita menika dados bangsa ingkang langkung sae. Merdeka. Kula kinten kirang wicaksana menawi kathah anggen kula matur. Pramila cekap semanten kemawon atur kula mbok bilih wonten klentah-klentunipun atur kula tansah nyuwun agunging pangaksami. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Cukup.